Piye? Inggih, Gusti Putri. Saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong Bisa Yai. Urung, alah tak sablok dasmu lho iku. Urung. Bisa kapan? Ngenteni kene sik lho jancuk nana. Gobrak matane. Ngenteni kene sik. Kowe lho saka kono sik. Kono lho cecak. Budek dagel barang. Urung hayal metu barang kok. Mangga Gusti Putri kula aturi paring dawuh. saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong bagus kajaba Kakang Mas Wiratmaya. Pancen leres Gusti Putri piantun mriki menika ingkang bagus piyambak. Kakang Mas Wiratmaya kalian panjenenganipun paman Menpit. Apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya piye? Ya. Tayang dulu. Ya. Kurang banter. Nanging apa bisa biar aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Ya. Kurang banter, Mbak, kurang banter. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya piye? Ayahmu metu lho. Bisu Yai. Bisa. Bisa Yai. Tuh. Ya ampun raine modot. Iki lho apa iki? Rayo motor Pak Dino Iki lho apa? Aku kok gila aku. Sampeyan berat kaya ta, Mas? Wiratmaya. Ora omong ae. Sorry. Wiratmaya lakon ndi ta, Mas? Sruneng to niki. Nggih. Lakon Tuban, Tuban kan zaman Majapahit. zaman Majapahit. Lah, Lah kok nganggo klambi Majapahit. nganggo jorjan. Aduh. Jawa lakon Ora. bola. Ora oleh aku pelang. Ya oleh. Gligo. Gligo. Rasan. Rasan. Adem lho. Ora Ora apa-apa. Kudu paham lakon. Lakon kuwi nek Majapahit kuwi ora oleh nganggo surjan. Surjan kuwi Mataraman. Taram kudu gligo. Surjan kuwi Matraman. Ora oleh. Petaraman kok Matraman. Ya ampun, gagah. Koprak apa wayang wong? Jaremu ketoprak. Lah nyapa gawe kontrak ngono kusumo berang. Lah kok nganggo kotan gat kocok apa? Alah, ora oleh gawe rompli. Rompli iki tak kepruk. Iki lho wis kaya Wiratmaya. Iki wis kaya Wiratmaya. Adem lho. Ora apa-apa. Mbakku kenang-kenangan. Ayah. Gusti Putri, menika lawanten Kakang. Halo Gusti Wiratmaya, Gusti Putri, kula menawi badan. Oh, Bang. Piye? Sampeyan gandrung. Oh, gandrung. Jak ngomong-ngomongan. Yai. Dalan sinuwun wonten dalan. Raimu kaya singa. Kesul. Kok gandrung karo iki kok. Modele kaya nyeluk aku matamu. Lho, tak sebut nak. Lho, ide lima.